nek zikir la ilaha illallah al malikul hakul mubin niki nek cara wong gelem istiqomah maca sedina ping 100 ajeg dawuhipun Kanjeng Nabi wong kuwi bakal aman saka kefikiran. Insyaallah cara rezeki niku unlimited. Cara ngliwet ngono wis bendina gampang, ora enek kekurangan. Dan yang paling luar biasa lagi ketika seseorang itu istiqomah 100 kali la ilaha illallah al malikul hakul mubin dina ping 100 mboten kathah dina ping 100 cek akeh lek mumisuh lho niku jenengan bakale aman saka siksa kubur. Jadi kiwa tengene kuburanmu sesuk diasdes-dasdes bocah sing tukang wedok lato-latone poweceli cerak-cerak kowe nyawang karo Allah ae. Wong sing tukang rasan-rasan lambene jeli mawa mongah-mongah mencar-mencor wis mek delok ae. Tukang rasan-rasan wonge teko. Biasane kudung kuning biane. Lah. Ora. Heeh. Kudung coklat dia tahu kok. Jadi engko biasane tukang apa jenenge? Tukang maido. Tukang maido wonge teko. Nah, tukang maido engko tuwapuki karo malaikat. Pok. Dadi awakmu mek ndelok tok ngono, krana sampean zikir karo Gus Jalal istiqomah akhir mek ndelok tok ae. Ki enak apa to rame-rame. Turu-turu kene ngenteni kiamat ya. Lah, sampeyan iso suwantai duduk manis ya kok duduk manis, berbaring manis ya to. Wis karo buntelan mori. Ya. Sisihmu wis morat marit morine ya kobol-kobol diajari ngono wis. Sampeyan tenang. Mulakno kuwi daripada kaken miso, kaken rasan-rasan, wis sedina ping 100 zikir. Bahkan zikir niku nek dawuhe para ulama-ulama ahli hikmah, para hukama. Salah satu asyaatu farijul husoso. Ana 3 perkara sing ampuh, sing mujarab daripada diparakne disuwukne ning Gus Jalal, disuwukne ning dindi, nek jenengan susah. Weh susah tenan ya Allah Gus niki susah mikir anak, susah mikir bojo, susah mikir keluarga. Susah utange akeh gak lunas-lunas. Kula niku dina-dina niku gampang disowani wong utange akeh. Weh mumet iki. Akeh tenan iki. Akeh ndiki kok Malang kok ngendi ngono beh nyopur. Utange jerene akeh. Masyaallah. Lah terus piye Bu aku ya ngono. Lah nggih pripun Gus? Lah iya ya piye aku ya. Wis daripada angal-angal ya kuwi mang tak kei info bukane kitab. Ada 3 perkara yang sangat ampuh. Iki nek pomo enek sing ndingi sambat ning mahku. Bingung golek solusi, ya toh. Ana 3 perkara sing ampuh, sing mujarab dingge ngobati kesusahan. Sing pertama adalah zikrullahi taala. Zikir dateng Gusti Allah. Wis to pokok jenengan susah, gak duwe dhuwit niku termasuk susah apa ora? Bojo ra tau ngkei dhuwit, susah ora? Bojo ra tau ngkei dhuwit, ngelan-ngeloni ngetang-ngetengi. Susah ora? Jenengan digondang gandengi ning gak dirabi-rabi. Lho, rungokno garangan-garangan. Kok gondang gandengi tapi ra dihalalne lho. Pangga dijak munggah meduk kelut, munggah meduk kelut, munggah meduk kelut. Tapi ra dirabi-rabi, bocah teko. Sing wedok kira-kira susah apa ora? Ning buri enek. Wajami tersangkane la haula wala quwata illa billah. Lah, kuwi nek cah wedok-wedok kok ketarane susah, Gus, kula niki pripun? Kalih masih kok digondang gandengi tapi mboten dihalal-halalne. Iki dawuh ulama ahli hikmah untuk dawuhku. Enek obat sing paling ampuh, zikrullahi taala. Zikira ning Gusti Allah. Mulane nek dheke teko kok ngapeli kowe, arep ngejak metu neh kowe langsung afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahlil nang ngarepe. Ya toh? Gus kula pun ngamali zikir niku dheke panggah ngalal-ngalale, malah kula panggah mek gur digundang gandengi, malah ndek wingi kula digrayai ning kos-kosan barang. Lah. Umpamane ngono iki lho. Niki penting niki Pak Lurah gitu, harus saya sampaikan. Lah, khususnya garangan kunjang karo Pak Lurah didukung iki. Gitu Dan, penting to niku Dan, harus saya sampaikan. Daripada kowe mek digundang gandengi ngono kuwi, wacakno zikir zikrullah taala. Jadi kono teko ning arep omahmu afdhalul dzikri. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wah kuwi tenan lanangan wis. Iki nyapo iki? Apa arep diruyah apa piye? Kok ketarane seminggu, 2 minggu bakal dihalalne, tenan. Jejerono talkinen ae. Talkinen ae. Sowakno Gus Jalal kuwi lho. Di Doni Gus Jalal melonyoh. Iya dah Mas, yang itu nih Gus Jalal koyok kawah kelut tok. ITW koyok kawah kelut itu nih Mas kula niki. Ori tenan. Jadi badal macam-macam nopo gosong bibine. Kena apa ludah Gus Jalal. Ngalang lai kawah kelut. Das, menyengat gundulmu coba kuwi. Badal ngentai Mas badal. Ada ono badal. Lah sing nomor loro iki mukadimah iki ya toh. Kok ngajine luwih penak nek santai. Ya mbung kok penak ora lah. Iki mang ning dalan kula turu-turu ngantuk kesel lho, Bu. Tak keneke ra apa ya? Apa nesu? Halah penting roh tok wis marem. Kena iki story iki to Dan nggih. Ngene iki seringking tok iki. Pokok iki kok lho saudara-saudara sing nyuting iki lho, Beh, sing apunten sing apik-apik ya, Pak. Nah, mak-mak kuwi lho nyapa ning angkring mau warung guyang guyu ning warung ra pesen kopi. Bengak. Beh, kopi entek. Lah ya pesen-pesen to Pak, warunge bangkrut carane ngono. Sing nomor loro obat sing paling ampuh. Iki nek wong kunjang nek sing susah, iki tak sangoni sik engko wayah zikir gen semangat bengok tenan. Ora engko wayah tak jak zikir mek video wae. Alhamdulillah Gus Ikdam rawuh gundulmu kuwi. Wis penting wiritane kuwi lho Pak, ora masalah aku rawuh ora rawuh. Lah sing nomor loro obate sing paling ampuh napa? Semisal warung gak payu-payu. Nyambut gawe kok angel ram. Usaha apa dijajal, gak sugih-sugih. Zikir ya wis tenanan. Tombo kesusahan sing nomor loro sing paling ampuh napa? Apa iki? Get-geti perkara iki. Lah iki mak-mak iki nyapo iki pasukane Pak Lurah iki. Ya, sik to tenang. Oh, duwe gebok nggih apa Mas niku Mas? Lah apa enek dalan iki nek cah cilik-cilik mlebu? Kowe enten lho. Kongko jur rasa iki Pak. Duit sak gebok. Aku yo pas rasa sangu ya. Sangu tapi kula. Skincare. Ijane ngaji yo arep macak iki. Ondel-ondel iki. Wah, kopi panas iki mending iki. Ngopi ya lho nyapa ndak ngaji barang. Ngopi ya malah mending gitu. Alhamdulillah niki oke jaminan Bu teng mriki. Jam 3. Ini loh Dan, luar biasa ya Dan ya. Ada fenomena ngaji berangkatnya jam 3. Padahal sing acarane ngaji loh. Padahal ketika masa kecil kita jenis ngaji kadang kan uangnya awang-awangan kadang loh Dan gitu Dan. Ya Allah, luar biasa. Dekengane pusat nggih. Wong kunjang dekengane pusat. Siap-siap. Pun kula niki Pak. Pun ngandhap niki nggih, siap. Jalal yo ngopi ya, Gus Papa itu loh. Jalal mosok arep ngopi ya. Gak usah Mas. Aja ngono to Mas. Gus Jalal ya tak tawani. Mas Jalal ngopi to? Wis ora, padha irenge jarene kowe. Aja ngono Mas, malah ira penak dhewe. Suasanane malah ira penak ngene iki. Aku sungkan aku. Yo ngono ning yo aja ngono ya ta. Aja ngono to Mas. Malah sungkan aku akhir-akhir iki karo Mas Jalal iki. Ireng mah aku lho cocok ireng gampang digoleki lho. Mari padha karo Sapson iki. Lah. Wes sik tak terusne sik mang ruang loro ae. Ku gek wiritan.
Lo ngapunten dan santai nih ngeten iki dan penting nyaman dan ade kenceng-kenceng dan mati malah. Ya Allah, alhamdulillah wong Kunjang demen ngaji kabeh. Niki wong Kunjang teko kabeh to iki. Aja sampe nek pengajian ngene iki baru wong Kunjang malah apa to iki rame-rame iki. Enek apa lho iki? Jane lurah enekne apa to iki? Yo awakmu teko lah, raketang delok-delok, terus nyawang, maido terus mlebu omah neh. Ngono lho minimal ibeh. Aja sampe lurah iki enekne apa to iki? Pengajian iki nyapa to iki beh yo. Bahlul tenan.